warahmatullahi wabarakatuh. Sadurunge miwiti kula lan encang-encang badhe ngenalake diri rumiyin. Kula Naila Mafira, Kula Putri Nabila, kula Cici Nurul Dias. Tujuan kula lan encang-encang dinten menika badhe ndamel video kangge nerangake sawetara bagian tembang macapat Asmaradana. Monggo dipun sae. Tembang macapat yaiku salah sawijining karya sastra Jawa awujud geguritan utawa puisi tradisional sing keiket dening paugeran-paugeran tertentu, yaiku ana guru gatra, guru wilangan lan guru lagu. Pengerang tembang macapat siji guru gatra cacahing larik saben sapodo guru wilangan cacahing wanda saben sagatra telu guru lagu tibaning swara vokal ing pungkasaning gatra. Jenis-jenise tembang macapat siji Las Gumambang, loro Mijil, telu Sinom, papat Kinanti, limo Asmaradana, enam Jambu, pitu Danang Gula, wolu Durma, songo Pangkur, wolu Megatru, 11 Pocul. Sakmenika kula lan encang-encang badhe mbahas salah satunggaling tembang macapat yaiku tembang Asmaradana. tembang Asmaradana asale saka tembung asmara sing tegese katresnan utawa rasa tresna. Tembang macapat Asmaradana yaiku salah siji jenis tembang macapat ing budaya Jawa sing biasane kanggo ngajarake rasa tresna, katresnan utawa rasa sedih amarga urusan asmara. Tembang iki nyeritakake perasaan wong sing lagi tresna, kangen utawa lagi sedih amarga urusan asmara. Paugerane tembang macapat Asmaradana yaiku sing pertama guru gatra. Guru gatra niku ana 7. Guru wilangan lan guru lagune yaiku 8I, 8A, 8E, 8A, 7A, 8U lan 8A. Titilarase tembung Asmaradana yaiku ana slendro lan pelo. Tegese yaiku tembung Asmaradana isa ditembangake nganggo laras slendro lan isa nganggo laras pelo. Mengkono karo pakem lan cara panggitane ing karawitan Jawa. Sejatine urip iki nunggal lawan pangeran kang titis pangestinipun. Kami sedaya ngucapaken matur nuwun.